iki apa? Mas, nani wae mamatnya. Iki meneh sapa ndak jigen iki. Apa iki? Hah? Aduh. Nek wong meneh. Aduh, kabur wae apa ya? Lah sampe nyapur ngene. Iki lho, nggone mesin. Nyapur tuh ngene barang. Ada nebangi wit sawit ki lho. Aku jane koyo pengen pacaran lho, Mas. Aja, bahaya. Bayanya apa emang? Dia tak kandhani. Cintaku iki tekone tak rasa lungone lara. Hah? Jangkrik! Kamus deh, modar deh. Wah, modar le! Kok malah mengini, Mas? Arep mengmor di duit. Ya wis lah, aku nggak apa-apa kok. Sementing bareng sampean bahagia pisan. Jadi sampean iki seneng tenan ora to Mas sampe aku? Tenan to, Dik. Cintaku lho karo kowe ibaratke pasir pantai. Nggak iso Mas. Jajal awakmu, Dik. Ngitung pasir pinggir pantai iso ora? Ora iso to Mas, lo ngakeh koyo ngono kok. Ya kuwi, Dik. Cintaku karo kowe enggak terhingga. Ayo Mas, mau mah kowe tinggal nang kene, panas, mau mah ngopi-ngopi. Langkah, ayo. Teman dino iki. Aduh, cintaku ibaratkan naik perahu di pagi hari. Jangan lupa mencari ikan. Apakah aku tak taman lagi sampai teganya engkau duakan? Lurusno jalan lakumu, bakal terganggu urusanmu. Laku dewe-dewe kowe wis karo liyane. Muga Gusti mari restune. I like your eyes, you look away when you pretend not to care. I like the dimples on the corners of the smile that you wear. I like you more, the world may know, but don't be scared. 'Cause I'm falling deeper, baby, be prepared. I like your shirt. Bosik, Dik. Berarti mau janji.
Mati we. Neng. Weh! Tolong! Weh! Tolong! Tolong! Ngopo mbak terus-terus kok pinggir dalan? Aku mau nunggu koncoku mas, ngoyo ora rampung-rampung. Mamu sih buru balik desa kan? Ya wes saya tanter kayak kowe. Timbang kowe dimisan iki ne. Ya sudah nak dipeksa, ayo mas. Iya tak kandhani. Cintaku tekone lali. Coba nih, lagi yuk. Langsung. Burung. Alon-alon nengok yuk. Oke. Terus sing suwi. Aduh. Ibaratnya cintaku ibarat ke perahu di pagi hari. Kok ada lah. Raga aku. Kira cintaku ibaratnya Cintaku diibarat ke kok pertama lah. Ampun iki.